Kandhane ana bojomu iki lho aja pokat paket ae dadi wong cek borose. Wis tak ajarno, Mak. Oh ya bojoku sing pesen paket ae lho, kok ya ribut. Jano kakekmu terus dilanono ae ku kipas miyaku. Ngawur ae bojoku malah kipas miyaku iku lho. Wis tak lama. Bojoku iku ya tuku paket-paket ngene iku gawe keperluane dheke. Lek gak perlu ya gak ngerti tuku. Aku ku ngandani sing bener, dadi wong wedok iku aja boros-boros, sing pinter ngatur dhuwit. Dhek iku pinter ngatur dhuwit, Mak. Dhek iku lek misale gak promo, gak ngarep tuku. Lagian dhek iku tuku iku kudu tuku gawe dhek dhewe. Dhek iku nukokno mamak pisan. Iki lho, gak percaya iki lho. Coba bawa romantik, iki parfum. Mamak kan sering kan metu-metu nang njaba. Iki enak. Jajalan. Iya lek wangi, ambu stroberi. Ya iya, iki aromae. Aroma stroberi ambek anggur iki cocok gawe arek wedok. Pancen bojomu pengertian ya. Ya iyalah, mamak gak ngerti. Ya wis, aja senene bojoku, sakno dheke. Ya wis sepurane. Yo.